Si kula isane, Mbak. Eh, Mbak penyanyi. Mbak penyanyi ini ayu ning 200. Kowe siji sijine aku bangga karo kowe. Gelem nopo apa anane tresno kura bakal mletre. Kowe aja sumelang tresno kura bakal ilang. Ibarat kaya kutha pucuk jam melihat istimewa. Melihat istimewa, pokok men. Iya. Ning nek wong melihat daharis nestep wae, Mbak. Eh? Dahare iwak-iwak. Iwak kali, iwak cetung dan lain sebagainya. Nggih. Monggo Mas, Jogja istimewa. Eh, melihat istimewa, maaf. Aku bangga karo.
Alhamdulillah. Mungkin digantung rezeki yang kamu luwe kata Pak. Banten persiapan Pak Joko. Lah kula banten ngerti nek ngaten iki wae. Tak kira jalan sehat. Ngerti ngono mau tak cepake. Oke, Pak. Njenjang. Nggih, Bapak Ibu sedaya. Ngapunten. Menawi samangke kula mboten saged ngantos sami teng acara mangke